Yo. Jafi. Gerak, Maiza. Dan ya,
Yan. Hey. Yan. Yan. Inta o yan. Ken na Joshua. Sowen mo jan ganji. Sowen gol anu. Main dhewe. Wei. Bantu yan. Yo dhewe. Minta Yan. Ayo shoot. Ayo. Apa endi? Meh. Ngarep ono lho, Pi. Lagi. Prakter nggone nang tengah mereka opo lho jeneng. Wah, ngarep ngono kok. Bulat. Ayan, dewe Yan. Gawang, di gawange, punggung. Wei, gol. Bejo kowe kena pilingmu. Hoki.
Ora kena kene ora jegur iki, Bang. Lapangane ngene munggah ya kesel kan ngono ya. Kroso Pak samene kok. Ayo. Ayo. Terus ya, terus. Terus pi kumpung pi. Pepet pi. Siapa?